Iya nuncak kene ya. Eskalator. Film-film Hong Holiday. Biasane angkrem. Anime. Anime tanpa pasangan. Biyen aku beli baju turut si 2000, saiki malah anu $20. Biyen mereknya si 2000, saiki $2000. Wis rasah mikir kok ana dhewe sing mikir. Kene metu iya apa to iki? Kilo wis buka. Padha apa tuh? Cara Mbak Endang lebu kono ngono nek karo aku. Aku disawang wong kuwi mergo aku ra baik to. Ngenteni ya malah harus mulai mbak.